Ing kalurahan Girirejo Imo imogiri Bantul wonten setunggal kesenian tradisional jadilan Kreasi Engkang Kasebadoger. Engkang dugi sakmenika tasih dipun uri-uri dening warga masyarakat. Kados dada salah setunggal kesenian tradisional unggulan wonten ing kalurahan Girirejo lan kapanewon imogiri Giri umumipun. Syahtera untuk Pentas seni jadidi lan Doger saking kelompok seni macan Gembong Girireja Imogirri Bantul, dipun suga taken kandi dipun Sengkuyung, Dining warganing RI Gandung Pardiman. Minangka tiang ingkang kajiban tumut nggulawentah babakan budaya. Iras pantes kangge kuyonglestantunaken kesenian Doger, ingkang namung wonten ing tlatah Giri Reja Imogiri. ingkang remen jalanan kesenian Doger menika weten saben wekdal saketipun perangguli wontening pundi kemawon. Pasugatan pentas Doger meiko ususannipun ugi dipuntampikan tampikan Raos bingah dining warga masyarakat lan pemerintahan kaluranankirirejo Kanges Rono mekaraken Sarto nguma ketaken kesenian menika ing tengah gesangipun warga masyarakat. Miturut ketua Paguyuban seni Doger Gembong macankiriri Rejo Sutarti, Pakuyuban seni menika madek warso Warsa 2017 kapengker tumugi sak menika tasih melampah. Kesenian doger menika muji tetakan sesunggaling kesenian tilaran leluhur ing jaman Majapahit. kisah menika namung wonten kalih paguyuban ingkang tasih nglestantunaken jenengipun paguyuban Macan Kumbang ingkang wonten ing Gunung Kidul lan Macan Gembong ingkang wonten ing Bantul. Sutarti mirate laken bilih seni dokir benten kalian jadilan pungdil utawi jadilan klasik. Karena seni Doger saat menikau sampun dipun kreasi, sobat dosa ketipun tampilan dipun remeni poro katang wiranem. Ya hanya sama ya, cuma ini aja di kreasi dan sebetulnya ini lain dengan eh, jatuhan yang pungpil atau juga yang eh, klasik. Jadi hmm. ini sudah dimodernisasi supaya eh, penerus ataupun juga eh, anak atau milenial itu bisa menerima kesenian ini. Wontenipun paguyuban kesenian doger Meniko pun najab sakit dados wadah kangge para wiranem saged nyaluraken lan pekaraken bakat seninipun sarta dados tunggal kegiatan positif kangge ngirangi kenakalan remaja. Seni Dogar Macan Gembong Meniko gadai ciren wontenipun ikon reok engkang gambaripun sosok Nyi Roro Kidul lan gambar kewan-kewan khas Indonesia. Mekaten palapuranipun Margo Laras yang bantu.